Sadar Sabdo Winedar Kemis 19 Februari 2026. Jejeripun dadi kagungan Gusti. Rum setunggal ayatipun 6. Kowe uga padha klebu ing antarane wong-wong mau, kowe kang wis padha katimbalan dadi kagungane Sang Kristus. Rasul Paulus nandhesaken bilih para pitados ing kitha Rom ingkang asalipun saking bangsa-bangsa sanes Yahudi menika sampun kadadosaken kagunganipun Sang Kristus. Menika dados pratandha bilih kawilujengan ingkang saking Gusti Allah menika kababar sangsaya wiyar boten namung kangge bangsa Yahudi kemawon. Dados kagunganipun Sang Kristus menika ngemu suraos sepisan para pitados nampi nugroho saking Gusti awit kaangkat dados kagunganipun Gusti. Minangka kagunganipun Gusti, para pitados badhe tansah dipun rimati dening Gusti. Gesangipun boten badhe kapiran. Kaping kalih, dados kagunganipun Gusti menika minangka timbalan supados tansah gesang bangun turut dumateng Gusti. Minangka kagunganipun Gusti, para pitados kedah mantep-mantep ngabekti namung dumateng Gusti Allah wonten ing Sang Kristus Yesus. Dados kagunganipun Gusti menika tegesipun sawetahing gesang kita menika inggih kagunganipun Gusti. Mila kedah tansah lumadi dumateng Gusti kados pangandikanipun Rasul Paulus, kowe wis padha mati tumraping dosa, nanging kowe padha urip lumados marang Gusti Allah ana ing Sang Kristus Yesus. Rum 6 ayatipun 11. Emanipun bab timbalan gesang lumati dumateng Gusti menika asring dipun dirwakaken dening para kagunganipun Gusti. Menika kita ugi kalebet tiyang ingkang asring nirwakaken timbalanipun Gusti menika. Dinten menika kita sami kaengetaken supados tansah saos syukur awit kamirahanipun Gusti ingkang ngangkat kita dados para kagunganipun. Raos syukur menika kita pratelakaken kanthi nglampahi gesang ingkang anyar, gesang ingkang lumados dumateng Gusti. Sawetahing gesang kita, nyawa, badan, nalar budi, wekdal, bondo, keluarga, kalenggahan, sedaya menika kedah kaginakaken kangge ngladosi kersanipun Gusti. Inggih kanthi mekaten kita paring paseksi dhateng sesami bilih kita menika kagunganipun Gusti Yesus. Amin.